Ira ngapa udun? Iki kok gak nesu. Ayo njir. Anu reng kok njir kancan. Dalam. Selamat sih. Pripun? Matur. Lagi. Dawuh, Bos. Dawanana le. Nah, iki engko ditibake no Kendang Semarang. Aku turu ngono kae. Aku turu Ayo aku turu. Bos, Pripun. umpami bawane digantos pareng mboten? Ganti piye? Pareng mboten? Ya kuwi gawan kok. Gawan. Wah. Aku turu dadi lilir. Ora itu diganti. Nggih. Pakeme kuwi kok. Kowe ngomong apa to reng Dik? Kene nyedak mriki. Nggih. Aku rung badan karo kowe. Nggih ta? Nggih. Sepira lupute nggonanku karo gedene nggonanmu sing ora patek bejaji nggonanmu. Ya ta? Nggih. Dari ajar nggih, Bos. Oke, siap. Kan rono. Ngerti nu padake cah bayi wae ngajari kaya. Oh iya, nggih. Ya le. Sampun? Sampun ya. Engko paron-paron ya, Reng. Paron-paron. Wah. Aku gak kowe terus wae. Aku ra iso. Ya. Aku turu dadi lilir. Kula iki ora lega rasane ngatiku yen ora dikancani karo adikku wedok. Sopo? Si pojok kono dhewe jenenge Mbak Gantara. Oh, Mbak Gantara, Mbak Gentari ya. Gentari nek bengi ini awan Gantara kok. Ya kene Mbak Gentari kene. Mriki. Ayo. Ayo mo tomo. Yen bengi gentari. Heeh. Nggih. Yen awan tomo. Kuwi. Coba tutupno. Oh, karepe ndo ngono ta? Ora lah aku bar madang kok terus bose langsung nyeluk rene kok ya. Ya iya, udah kelalat kan. Ya, anu sik DM sik. Iya. Kendang Sing mbok tamatke apa nih to, Rek? Nute iki lho. Oh, nute iki wong matamu nang kene kok. Ya kowe dhewe. Oh, iya. Yo ngene kok kaya awak. Iya. Semarangan kendangane. Bos. Iya. Ayo terus. Aku ya bos. Ganggu. Jangan mirengke mboten. Gambar piye? Bawa niki niku apike nek putri. Wong niki Mbah Nartorian rekamane putri kok. Oh, terus? Lah mula ben gentari mawon to. Mengke kula tak duete. Oh iya. iya. Nek gareng rak duet ngene iki ora apal. Iya. Ngene iki sing apal cah nom-nom. Ya sing apal kowe karo Ya. Apa ora beneran ya. Tibane nek rahasiane. Apa? Piye? Iki suara wedok ki mung sikile mingkup. Iya. Nek swara lanang, Lah iki dijijal wae. Suara wedok. coba sing ngingkupke kowe ya. Heeh, suara wedok. Yo, tak kei nggon kowe, yo. Wah, jempolnya kok jahe. Kok jahe pe to? Kimpul. Kulit. Ayo. Benang raspin jalan Lanang. Reng, bagi-bagi tugas, Reng. Iya. Sing ngomando aku, sing ngegarke nyungkupke kowe ya. Ya. Ayo. Yo, saiki wedok. Coba. Ayo. Pisang ngobake. Hop, lanang.